Ora ngono. Iki kan yo mundut iki sing salah satu senior. Oh, ora. Heeh. Aku gak senior e, Mas. Ora senior apa? Sukun. Oh, seleramu sukun to. Ya ora apa-apa. Tapi yo senior wis ora ono le, Mas. Padha mbek aku yo seleraku yo sukun to, Mbak. Oh, tenane. Lah memang wis entuk apa durung? Eh? Wis kantuk dereng. Alhamdulillah dereng. Oh, dereng ping kalih. Aje, matur sembahun. Monggo menika Mbak Yeti. Paring salam rumiyin. Nggih. Katur kagem Bapak Ibu tamu undangan wilujeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan sinareng Diva. Nggih. Campur sari ing dalu punika nggih. Leres menika Mbak Yu. Mungon Bapak Ibu wonten dalemipun sinten? Bu Tuti. Bu Tuti. Heeh. Bu Tuti. Terkenale koyo ngono Mbak Yu. Ngono. Asmane dawane sapa, Mas? Mbok menawi Bu Rasmi niki. Iki singkat banget to. Oh, ngono. Oh, nggih. Iya ta. Iku kuwi biasane paraman anake sing nomor 1 niku. Iya, niki katur kagem pinanganten kekalih, mugi dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Pikantuk momongan kang saleh lan salehah. Amin. Allahumma amin. Kaya MC ni. Nggih. Saleh ora, salehah yo ora. Nah aku tetep golek sing soleh, Mbak. Oh ngono. Heeh, nek umpama aku golek sing salehah ngumumi karo wong liya liyane. Wong aku iki dadi menungso ya luar biasa dan ora umum. Kok iso? Heeh. Dadi iki mang aku wis ana sing tak selerane. Sing ndi, sing ndi? Oh, ana. Sing dicoba. Oh, ngono, mengko tak wenehi ngerti. Aku ya didone sakniki to ya. Saiki didone to ya. Apa didoni? Ya Allah kuping. Orang-orang kok jalo didoni, wayang idoni iki yang kebengi. Nek yahene gak pareng, akeh wong. Eh, tak kleti dhewe piye? Ndang e. Apa ya iso? Kok kaya. Angge sinareng divan iki pun aturi ingkang laras rumiyin napa pripun? Monggo sakersa. Oh, nggih. Iki pamundhutane engko bagiane Mbak Evi. Oh, Evi Tamala. Heeh. Dalem? Heeh. Oh, bawa dua jari mlebune Slendro Songo, Mas. Kaya reti ae. Kowe playere malah ngelu lho, Mas. Hah? Kriting kok nek Bali. Ana. Ana ya. Ana. Napa, Pak? Oh, langgame dibawani, Pak. Nggih. Oh, langgame digawani sinten, Pak? Dibawani, Mbak. Nggih. Menika kunjuk Pak Dibudi nek sama Kersawon, nggih. Sinom rumiyin, nggih. Oh, nggih, monggo sak kersa. Apa iki? Sinom, wah ana aku cedhak lek suwae. Apa hubungane? Hah? Apa hubungane? Aku iki nek ana sinom iki kudune ana sing nyetrum. Nek umpamane aku ra disetrum iki lulak lolo. Lho ora ngono wong kulino melu wayang biasane dicepno nang nggone debok dadi dilimbok. Beda, Mbak, beda. Biasane dadi limbok ngono kok ya kok beda. Iki sinome pelok to, Mas. Oh. Biasane nek ana slendro grendel. Oh, sinom grendel. Yo yo yo. Kok tak silai grendel ya. Oh patakem kono. Ambe mbok strom nganggo diesel modar, Mas. Wong seksi ning ngono aja mbok sia-sia. Cah iki disetrum lah ora-ora mempan. Ora arah mempan. Dengan anakku cabur bledek kena dadah kok nek trimo disetrum. Nek keturutan tenan mbo lho. Heh. Lah kan bagaikan disambar petir iku lho, Mbak. Oh, ngono. Oh,
kelihatan gerong we mikir diadoh nih men ra krungu nek glen orae ngene lho mbak soalnya engko nek banter ngene kan volume ku iki kan ning jero ana subwoofer to iki engko nek umpamane tak cedakno kaya ngene engko malah suaramu kelep tapi nek adon yo ora cetho to krungu krungu jajal mas rekote mas di setel sedelok Kru wis to. Manut to mbek aku. Oh, apa nggih kacang Mas? Ngono kan kok ono salah-salah ra kok. Padune rapal. Apal janji sabar. Kok ora kesusu. Sawahe jembar-jembar. Oh, hei, sawahe jembar-jembar mosok ngene-ngene. Lah sawah endi? Barang jembar iki nek ora mbok praktekno ora padha dunung. Jembar iki sing modele piye? Nek jembar ning gone Blurai jembatan baru. Terus? Nek sawahe jembar iki kaya aku ngene iki, mergo suwe ora tau ditanduri dadine nelo. Oh ngono. Tak kira jembar-jembar. Tak kira gak sawah sing jembar-jembar kok ya. Hah? MC-ne jembar-jembar. Allah, Allah. Kalau MC-ne gak jembar seksi ya, Pak ya. Ya. Dari bawah udah kelihatan kayak Roy Julia Perez, Pak. Seksi Ruwai. Ya Allah. Bener toh? Lah piye aku madakno e karo sing sekirane wis ora umum wae, Mbak. Oh, nggih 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 nggih. Ya wis mirip kok ya. Heeh. Mirip-mirip. Yo. Pojok sana kamu nanti bledos. Kamu di sini loh. Nah, jaluk warah karo sing nyoting. Bisa nyoting apal malah. Nah, iso ora, Bro? Oh, jelas iso. Kudune iso ndak dino syuting am campur sare ora iso. Bodoh iku lho ya. Kek wis diwarahi bolak-balik karo wong ngene-ngene iki kok marah iso. Nek dikandani rasa ngeyel makane nek wayah mlebu sekolah. Ora sah oleh mudak tutut tutut tutut. Balik! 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 Nangis bu, ayo jalo disayang wi. Ngene iki lho Mbak, aku dibojo susahku ngene iki nek tukang syuting. Wi bojomu ta? Iya. Ya Allah. Aku bedine yo sakit hati lho Mbak. Sakit hati. Sakit hatiku, tenan. Oh sakit hati kok ngene nggone iki yo. Apa eneng? Aku iki lara atiku Mbak, anggere ora tukang syuting ngene iki. Kelingan sing ora-ora. Kelingan sapa kuwi? Hmm? Ya ana pokoke. Aras ketoke. Ora. Wah, ora ngono, aku kok kepethuk kok. Aku kulino dipangani tukang syuting. Nunggune galengan. Ya Allah. Oke, terima kasih yang ada di rumah. Selamat malam. Terima kasih sudah berkenan untuk menyaksikan kami rekan-rekan dari Diva Entertainment ya. Terima kasih yang ada di Semarang, yang ada di Majalaya, Majalengka. Terima kasih semuanya. Salam-salam buat keluarga yang ada di sana. Ini akan tandai. Acara okay, dari Uga Uga. Iya, juga yang berada di Dukuh Sarean ya. Selamat malam. Mambu dem. Maga. Kepati. Diaturi kon mampir ngopo kok ora mampir gur liwet to. Ngene lho Mbak. Piye?
aku janjane ning jero ati yo kepengin mampir. Heeh. Gandeng weteng kowe rasane ra iso dijak kompromi dadi aku menggok ning gone mampir liyane. Mampir ning ndi, Mang? Astu. Nyapo kowe nakono? Tuku mi godhok. Lah rumangsa mape tuku apa niku ono bakule? Oh, tak kira. Yo, Pak. Tuku apa, Pak? Kabel. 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 Kabel tuku kabel niku ono mangke tak gawe baku material. Beli sambel, sambel. Oh, alah Pak kulino nggih. Nggih, Pak. Seminggu ping pinten, Pak? Alah aja ngono lho, ora apa-apa, ora tak ada nombok wedok wis ah. Seminggu ping pira biasane rutinitas? Seminggu ki ping 7. Ya bener nek. Lah iya to ya piye. Bocah ngene ya. Ora ngono ki bantiku sing dadi lek kok kecing. Kuwi mono tipa-tipamu dhewe kok ya. Urung. Urung to. Mangga. Mas pun lajeng ya malih. Sidik ya, Mbak. Sidik wae. Tak kira wae.